Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita kok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untumu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau sambar mbledek malah. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kaku malah kewer-kewer kaya kebonan. Tembang lho ayo Rodok ben ganti kono. Oh, aku pengen ngrungokne suaramu. Ada perene to? Yo sing lanang kasare. Sing lanang kasare kaya ngono ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Mas. Ora kaya Adi yo, Ngene Nduk. iki malah garapane penak nek kasar-kasar. Maksudnya anu, Apane?